Monggo Mbak Tatin Titon. Juga. Iya, masih semangat nggih? Wah, tetap semangat. Tetap semangat. Niki masyarakat yang tesih sami bungon menika biru-biru kabeh. Kursine sing biru. Yo sakirangan kondur menjaga fisik karena esok masih ada aktivitas. Iya, mboten napa-napa. Pokoke niki pon kaya awak dhewe niku gur ngancani melek nggih. Ngancani tirakat. Tirakat. Nah, wayang iki yo gur sarana. Ha nggih. Gelare hiburan ning jroning ati nenuwun marang Kang Maha Kuwasa. Yo nirakati pribadine, nirakati desane. Lagi nek mboten panjenengan sedaya ingkang tirakat ning ajeng sinten malih to nggih? Kaya awak dhewe ngancani melek. Melek yo Karo ngancani donga. donga karo nampani dhuwit. Ya jelas nek kuwi wong dene ya tukune nganggo bensin. Lah yo kuwi gur sarana. Sarana Sing baku ki kaya ngendikane yo cangke ngarep mau. Pas duluran nggih, mbok pilih pinjang menika taun ngarep tesih wayangan malih nggih Pak nggih. Nggih taksih pokoke siapapun dalamnya, siapapun bintang tamunya, siapapun sindennya yang penting wayangnya nggih. Nggih, jarene arep di DP karo Pak Dalang syukur alhamdulillah sesuk iso luwih ngirit meneh nggih. Ayo lagi tumpon. Kudune iki lek nanggap DP kok malah dalange sing DP. Saking yo len sila arep nyengkuyung masyarakat wonten ing catak. Yo kuyung apa ngono ki trik jenenge. Nggih, Mbak Bila nika minangkani pamundutan ingkang wau Sing mat-matan piye, Mbak? minangkani unjing. Sing mat-matan kagem panitia-panitia sing do lenggane ngarep iki. Wah. Oke. Kiai sepuh kuwi hebat-hebat iki. Oke, menika wau wonten Ojo Lamis nggih. Ojo lamis. Enggak. Nah. Langsung nggih mawon boten sangaken. Gen nges ki yo nganggo bawa. Bawane apa arepen? Monggo mati kon jenengan. Enggak. Gawane. Nek gawane aku cok lali. Saya tak buka. Apa? Apa dibawani anu? Sing dijuguhke karo iki. Apa? Dadang gula ya. Iya, siap jenengan sing bawa nah. Yo ngono ki Apa? Wah. Alah, repot-repot lho nang. Wah. Ngoten iki lho dhewe rene wis dibayar, jadi sangoni, disawer. Dari panitia lagune Cak Kenyo. Cak Kerjo. Lah tulisannya gini. Cak Kerjo. Cak Kerjo didangunke. Oh, lah ya oke. 200.000. Dari berkah Bandar Jipang. Nyuwun lagu Konco Tani. Wah, konco tani iki. Kudu diaturke engko sebab iki sawene ra baet-baet. 200.000. 200.000 nih. Yes, pokoke engko nek nganti klumpuk 5 juta sumbang ke Karang Taruna. Gitu. Karang Taruna iki. Gunaku, Karang Taruna gunaku. Ya padha bae. Kurang ajar iki. Yo, Ojo Lamis dulu nggih, antri nggih. Desa Catak Kebon Agung Yekti tansah nguri-uri ing budaya. Merti dusun utamane sepisan saben taun mesti tansah dipun lampahi warga manunggal rasa ugi guyub rukun 400 urunan Mane. Aja ngelongi aja nambahi lho ya. ora ya to aku krungu-krungu semono kuwi.
suwun. Manggap wayang gaine kok ngene gemetan ngados ae. 400 iki yo pengen iki yo lumayan ya. Iya, kowe wargane oke banget. Lagi teman. Margo semangate dulur Lagi. tanpa semangat tanpa kompak ya moga kasembadan. Berat sama dipikul, ringan sama Di sini. Tanpa sepak yo piye? Malah risi lah ini. mutal adul. Kondal kok. Oh, udah gila. Rasa makan ini malah enak kok. Isis. 400.000. 400.000 nang Mikir dhisik cakepane terus piye? ayo ngono kuwi. Sepo anem tetunggalan hanya wiji. Pinter tenan lho iki lek ngarang iki mendadak lho langsung. Apa meneh? Catak manggiora harjo. Luar biasa monggo tepuk tangan diku. Untuk warga Catak. Iki Mas Ganeng lek ngarang mendadak langsung dicek cek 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 langsung candak kabeh ya. Pokoknya piye carane dadi duit ngono kae. Yo tidak semua anu lho mikir langsung metu jedul kata-kata. Negara itu urus itu apa? Oh, urus itu apa yang metu banget. Kok tahu? Pak ya marak ke gelo ya. Oke, niki wae panjunanipun Ojo lapis. Iya, bukan lagi. Monggo kata tipe buka.
sak lapis. Kok ndak arep dipercaya karo wong ya. Aja nang kono iki dodolan lapis. Nek arep dodol cookies Dodol kuwi lapis kok. ora dipercaya. Nah, menika sampun aja lapis nggih, Pak. Terus urute apa meneh? Matur karo Pak Trisno ketua panitia dan teman-teman panitia yang masih lenggah Mas Gareng. Kepala kersake menapa menika? Menapa, Pak? Ingkang lumantar nawala menika wau. Heeh, apa? Kembang rawe. Kembarane urung. Terus Sah kerja. Saya kerja kalian kanca tani. Lah iki ketoke nek sing jumbo kanca tani sik. heeh. Nggih. Siap. Warga mriki masyarakatipun rata-rata petani. Petani iki nyambut gawene gamane pacul. Kuwi yo ning werdine. Werdine napa Mas? Pacul ki barang papat aja nganti ucul. Contone. Perangane pacul antarane siji duran, loro lampir, telu bawak, papat apa ya sih? Tanding ya. Duran, Duran. lampir, tanding, bawak. Aku ora ngerti Nah, kabeh. ya iki ngilmu tuwa ngene iki. Lah ya aku urung tuwa soalé. Pacul ki barang papat aja nganti ucul. Sing tak sebutke pun nek ucul salah siji ora iso diarani pacul. Duran. Duran. Duran ki tegese donga marang pangeran. Oh, duran. Kuwi sejatane petani ki sing utama donga marang pangeran. Duran ki sing ngadeg crungat ki lho. Sing ngadeg jeneng ki duran. Heeh. Menamu duwe duran. Apa gue guyu? Oh, jadi kamu dengen ya. Sing ngadeg jeneng kok dadi nganggo jeruan barang. Kuwi duran. Duran. Wis gagangi apa? Cekelane. Ceklane kae, garane kae. Tanding. Tanding ki sing endi? Tanding ki sing nguncep ku lho. Sopake. Oh, sing nggo mlebokke. Kuwi podo aku takon tenan ora ngerti. Sing nyumpeli ya saiki kok. Nyumpeli? Nyumpeli. Ayo nyumpeli. Nyumpeli apa? Ora aku ngomong ngono kok risi lho. Lah aku gur mel-mel sing dienggo Iya, Golongan. sing jejeli. Golongane antarane duran duran. karo awake pacul. Awake pacul jenenge Tanding. tanding. Cilik kok gede kuwi? Kuwi tergantung golongane. Oh, tergantung golongane. Jadi Menurut kebutuhan. manut kebutuhan lagi jenenge Tanding iki ditata lan digending. Masyarakat petani kudu manut pranatan kang enek, ning aja kaku-kaku mula digending kersane selaras karo kehidupan. Oh, ngono. Kuwi tanding. Terus Lampir. lampir ki sing endi? Lampir ki pucukane pacul ki jenenge lampir. Sing disah diosrok-osrok-osrok. Oh. Pucuke. Ya, sing rada. Kok sing lek pucuk apa mau? Yo pucuke pacul ning ora sangat ngene-ngene. Lah jangan dikosok. Yakin aku keri kowe. Jane mau diasah. Lah piye to? Nek asar ya maju mundur ngono. Ate kulino ngene. Ora Lampir ki tegese lantiping pikir. Oh. Lantiping pikir tegese petani ki yo kudu pinter. Jangan menolak dengan kemajuan teknologi untuk kemajuan hasil pertaniannya. Lampir. Lampir. Terus sijine Bawak. bau. Wah. Ojo kleru lho. Ojo kleru. Bau. Bawak. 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 Bawak ki sak Sing tiba tibane ngawak kuwi tansah kudu diterima. Oh, bawak ki nggon ndi? Bawak ki yo awake pacul daerah awake pacul. kulo sing nggon lampir mau terus Sing nggon pucuke, terus ono Sing bagian rada ombo pinter. ada pucuk amba terus ngadeg kejejer. rusak pacul kok arek menjurus. Lah aku ya takon tenan kowe. Cimbah iki malah jane ngasah kok malah kaya Werkudara tangan iki tak omong. Oh, berarti ono artine kabeh. Enek artine kabeh wong Jawa iki lino tak adek gatuk urip kanggo kabecikane urip. Urip ora gur waton urip. Ora iya. Iku pelajaran senajan sampe pacul kuwi iso dadi gegarane urip. Ayo diapike kanca tak. Kancane mereka langsung menapa pripun? Langsung nonton nggih, Pak. Kaya kompak Bubar jam 8 tenan iki. Pak Ci, catak niku daerah sing bener-bener budaya. Nek bawa iki sindene ya dimanfaatake. Iya, harus begitu. Iya, dadine ya pokok siji dibawani. Dibawani setunggal diurekake Iya. saka
sapa? Oke, saka senior. Senior aku ngomong tua ditakok mbiyen. Kolek nyering pitepangan. Oh nggih mleres dengan ibu sinten menika. Mbok Deyanti Mbak Tati. Oh, Mbok Deyanti. Mbok Deyanti. Yanti. Ten omah gadah pacul mboten? Gadah. Rakete rampan. Pacul iki digowo terus kok. Pacul gowe. Wah, ya mulane wis cocok. Ketok aku ngeruhi ngene iki ya dadi ketoke pacule rada endek iki. Bude Yanti menika nggih. Bude Yanti pindhahan saking pundi Bude? Saking Seruni. Seruni niku daerah pundi? Musuk Boyolali. Oh, Seruni Musuk Boyolali. Boyolali kota susu. Aku arep iki jane iki esuk-esuk iki Pak penake ten ngandhake konoan ya. Lho iki Bu Yanti ora arep mamer-mamer ki nek matur dene ngendika dhewe darane pamer. Tak pamerne. Kejawi pesinden Pak Bu, teng dalem kagungan pabrik susu. Oh, pabrik susu. Biasane dikirim ning Jakarta, nek ning kono iki lah SKM susu kental manis. Dan ning omahe Budi Kanti iki pabrike enek mereke yo apa? Kono susu kental manis jenengan susu kental kentul nggih Bu. Gitu. Ya kental kentul so kental kentil ora ngerti. Iya. Ada. Ya wis mau. Ayo manut pansi mau. Nek til kan cilik. Nek tok kan gede. Ya Allah, iki buke Aku perlu ditanya tadi kan ini masih mahasiswa. Jenengan cita-citane. Cita-cita. Suke aku wis tuwa kae. Apa sugih iki jaminan bahagia. Ya iso nek ra duwe duit ya ora bahagia. Ora nek kanggo kuwi penting pas. Cukup pas. pas gon ngendi. Ya maksudnya pengen apa-apa ki pas enek. Iki dibawani. Dibawani tur berkah gede. Aja tani. Jenengan riyen kentosan. Pak tak kanu ya, Bu. Tak kanu ya. Oh, ini mimiti, Mbak. Buka. Mbak TikTok. Top. Sepoi. Lah iki Kelingan solekah ya, Kum. para petani yang sedang bekerja. Bener ya. Terus ya, Bu ya. Dua-duanya, Bu. Dan cekel mie iki lho, mie. Mie. Nah, Mik. mie apa mie? Kok malah marahin nyemplang-nyemplang. Ora, jenenge apa jenenge nek sesepuh kuwi dinggo berkahi anak-anake. Sesepuh ya sepuh ampun, dadi berkahi karo anak-anake. Parah. Wah, janela suarane. Siji meneh, aja di kok siji meneh. Iki biasanya sing arep-arep ki. Kok sing kuwi biar tintake kuwi, ngom jenengan siji meneh. Padinya gembrot-gembrot ya. Padinya gebrot piye, Hek? Padinya gemuk-gemuk. Iya, gemuk-gemuk. Gembrot.
Pas lemu-lemu lek disawang ya sampean iki jan. Aku kira lemu to, Mas. Iki langsung ya. Iki bobotku gur 40 kilo. 40. Wong nawon kemit kok ngono kok lemu. Nawon kemen topo nawon das. Dase sapa? Dasku. Dasku. Bobotnya 40 kilo. Tapi sikil tengen. Sikil top. Tapi sikil tengen 40, tiwa 40 dadi ya 80 ngono wae. Lu bandul liyane iki. Bandul liyane yo antarane 2 kilo. Jajarnya makan lo gagas kaya ngono en. Aku nek diwarai yo los dol ora kanggo rem. Oh, lagi suwun Pak Lurah sampe 200 suwun los dol. Mula tempat tidur iki saben 3 dina pisan ganti ambrol terus lemu. Kudune di nganggo semen ya. Di orang nganggo amben. Dicor. Tak corke apa piye? Apa nih? Amben. Ketoke lemuan ketoke gede to ning golekane malah angel. Alah penak nggon aku, pengen goleki nggon aku. Gampel madus iki ngene iki gampel. Mat piye carane? Toke 5 menit anggere lalang rubung kono ya kuwi. Ngece. Ngapa kuwi? Ayo Mbak Mani. Lawane. Iki ya suarane ya. Ayo Mani. Kalis ing sambi Sik lemon iki kok. Katon subur. Katon. sabar langsung ke Malah cekok. hati Akhirnya sing muni padalan. Mulai mek wudu ta. Oleh kamar mandimu dirone ibu-ibu. Aku takon karo ibu-ibu. Piye? Mas, sindene sing nguyah ngadegmu sapa? Aku nek orang ngadeg yo klangsran. Saya serang serang. Lah iso. Orang Tapi larang jalan ngomah mah dia ber kucing. Kok koyo gebrek. Cici meneh ya. Gue yang diketok kok kendur kuping. Kalis ing mau lho. kalis ing sambi kala Aku mau iso suara aku mah ra iso lho gede cilik ngono. Lah iso. Lah, Aku dikek ilmu kok. piye carane? Nek nyoro cilik, Heeh. iki kempet. Kempet. Nek nyoro gede, gagah. Oh, no lagi kempet Contohnya terus. apa ta? Tak kepengin ya. Aku iso. Jajal nih. Renung selanjutnya. Ya, coba anu tin tadi. Nih, Ini garang kepitan gue tak cilik. Apa nyok? karena aku tak kempet. Kempet di kempet dhewe. Terus jajal ya. Iku. Alah cantik ya. Anak ginteng. Malah kayak ledek munyuk. Ledek muyuk, ledek ketek. Ledek ketek. Iki ledek. Ketek. Oh aku. Oh. Ketek. Ketek iki biasanya ngajak mbokne ngono lho. Iki berarti bro. Lah ora ya. Kayak beruwe. Terus wis sing cilik, Jadi sing gede. wijihing Gusti kawula Cilik. kanca tani. Gede. yekti saka Cilik. Gede. Nah. Ya cok, udah kuwi lek medhok isih pas kok. Aku pengen gede cilik. Tak kayak sisan ya. saka guru nagri uga bentenge bangsa Aku suka ya.
Thank